Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuminjang lendang-lendang lan Ibu Iis kula sakadang ngaturaken lakon wayang Semar Galon Kayangan. Monggo kapidhangetaken. Backstage-nya mana? Di sana loh. Backstage-nya sana semua, Pak. Kita ing satinggil negeri Amarta, kakempal para prayagu negeri Amarta, ingkang Prabu Durmakusuma, Angger Janaka, Sadewa lan Janaka miwah Sang Rai Kembar, Nakula lan Sadewa, lan boten kintun dipun panjenenganipun biar mabur. Amarta, menika Prabu Sri Putra Kesra. Jadi bapakmu bangun kayangan dia. Lah kok dadak nekake Rai Pandhawa malah mek nyilih pusaka negara. Bapakmu mau derajat ora kok angen-angene kebudan. Soal iki wong bisa nanging nek mung dikit bapak tidak atas. Becik, bapakmu jakon ning warung pinggir dalan kok ana kopi karo dodol iki seneng. Nek ra duwe dik tak kei pira? Jangan buka. Kasih kados Prabu Jawa napa? Menawi mekaten warung kula Mas Dewi badhe ngguraken itu. Lah Janaka dari kota Kang Yai. Tinggi Kakang,
Kacoko nalika Kilurah Petruk para pusaka-pusaka mijengetaken ngendikane Petruk menawi Kakang Iskaya badhe bangun kayangan. Dados nalika Kilurah Petruk jengkar saking Datulaya. Saminya tuturi lampahipun Kilurah Petruk dadya saraga marang Kilurah Petruk supada wilujeng lampahipun elokipun namung Raden Sangsen kang maruhi kadadian menika. Petruk tundungo sekono Negara Ngamarta. Kakang batal munggah ing kayangan madhep Sang Hyang Manikmaya. Inggih kalih. Petruk, belum ora gelem kowe bali. Nuwun sewu Gus, kula tasih ngentosi sakjenipun Puntadewa. Ora gelem bali klamar kudul gurumu. Pusaka iki mau sing gawe kowe sekti. Oh, lelaya. Kula ayo bebarengan ning Karang Kadungo.
kula aturi atur pinarak wonten sudung kula rumiyin. Pak, kemudian aku Pak. Garing melayu-melayu napa? Ono butuh gedene Raja Mbak. Nek ngono kabeh anakku sak selune ngambil buta kae. Nek wis cedhak kocake kajate ora dadi kajate ora kakon. Bocil iki wis lanang iki sing jenenge Semar. Rada mumet ya metu ngulon ae. Kajate ora kakon. Isih mumet e. Metu ngetan. Kajate ora pangwal. Kajate ora di. Wes melayu wae iki. Dolan dene arek-arek sepak Wismoyono. Kakak ngurus nyalai model bakal bangun kayangan. Terus ngopi kakak kudu nyuplung kawas kandang buko. Niki Kanjeng Rama Mas kok kendhawuh. Aduh romo kula nyuwun puring Kang Somo. Loro kula Pandhawa. Kula aturipun nampi aturipun pun Sang Hyang Wenang. Ingin ngaturaken wedo citap sono. Ilmu sejati menika lan paduka Atur suwun awis kabiyasanipun